Aduh, selamat pagi kancaku galon pergalonan yang dekat merapat yang jauh mendekat. Oke, lu kancaku golek jangkrik. Nek galon golek jangkrik ketemu orang. Wah, ketemu siji kan. Boy, jangkrik gede apa cilik. Aduh, dina setu iki guys yo. Cuacane rusen iki. Terang benderang ngene iki lho. Wah, ora turun udan tapi galon kok ya ora rame ya. Sithik ngene, sithik ngene. Kaya dompetku isine ming sithik ngene kae wah. Piye rek. Ya iki lho kancaku lagi ngisi ket mau ngisi wae aku ora ngisi. Masih galone digepuk-gepuk ngisore mbok men ngapa ya? Nek digepuk-gepuk mulai nangis to galone. Lho, digepuk meneh, digepuk meneh lan minggu. Delok ae. Delok digepuk-gepuk meneh. Bong. Mbok men ngapa wis? Masih rae. Oke. Piye kuwi? Ya.